ojo gampang itu tumrap kancane kang isih padha kang manut aliran jaman sing kanggo
niat dadi seniman jaman saiki kudu bisa menyesuaikan diri kudu bisa cepat golek informasi bisa disampaikan lewat ketok jula-juli asam jamal sambal kemangi ngadak liwat karene sore pola sing tak jeluk rina kalaman wangi moga lancar selamat sing duwe kamera Alma Music Jos campur sari Bang Remongi Jas ayo rada maju mbak Rada maju. ben ketok Karena kita masih kecil-kecil ya kak, jadi Iya. nenek mburi nggak ketok. Iki sing remo kemasan sachet Iya. Kunti bogel. botol Yakult lah botol Yakult Kunti bogel. botol aqua tapi sing mini Iya. dadine pendek ra ngapa ya sing apa, penting Kak? selamat seger waras nggih Bu sehat nggih Amin. nggih amin lancar rezekine Amin. neng ya pun bosen-bosen ngoten ya Iya no mbak. Aja sampai bosan mbak. gak oleh sampai Gak bosen oleh. Harus dilestarikan sampai sok mbuan ya. Heeh, Saka nganti ngerti putuku ben selawase. dadi tandak terus nandak neng kene. lah ngono ta bener we ayo kadoan kan ta Dan kita itu harus berpikir yang panjang ngono jare. oh ngono iya Nek mikirnya cetek kejeglong mbak. ngono Omongan tuwek lho iki. iya nggih Mbah nggih iya jane wes OTW iya Efek daster jadi. efek daster Iki Mbak Santi. nggih niki dalem menika sowan wonten dalemipun Bapak. nggih hajatipun Bapak Martu Oh nggih. adalah Ibu Martiah Bu Martiah. menika mikramakaken Kang Putra Mas Indian ugi Mbak Helvian Helvian. ngono lho Ben, aku golek bojo iki sing Piye? jenenge Serasi ngono Oh iya serasi ya. sing Bagong sing Kakong Iya. sing Kakong asmane Mas Indian nah, sing wadon Mbak Helvian Ben, an ketemu an Ben nek cocok ketemu- ta nek duwe anak jenenge Aan anake. aan Delvian ngono ya. Oh, iya. Heeh, ya benar. Heeh. Nek kowe piye? Apa? Mbak Dewanda sareng Sapa? Ora cocok. Karena sapa ora Oh, cocok? fales ta? Fales ya. Heeh. Golek ngomong kene, Mbak, piye? Ganti ae. Nah, lek misal ngene iki cocok. Iya. Mbak Dewanda sareng Mas Nanang. Mas Oh, Nanang. Tapi kok Oh, fales? ora cocok. Mbak Dewanda sama sapa? Lah ya lek Mbak Nanang cocok anjene. Mas iki sapa Mas iki? Sing iki sing agem kaca mripat iki Iya. asmane Mas Kiki. Oh, Mas Kiki. Gak Duh, pantes. pantes sampean Mbak Santi karo Mas Alvan pantes kok i karo A. Berarti aku Iya. karo Mas iki pantes. Mbak Tige pantes ya lho, Mbak. Mbak Dewana karo Mas Kiki. Pantes. Iki kok iki sing ngeyel kok wedoke to iki Ora malah. masalah zaman saiki sing el wedok ora masalah nggih Bu nggih. Ora masalah. Piye to iki tandake kok ngwetek ae. Bene. Wopot. Piye Mas, sampean gelem? Oh, malah bengok ya. Mas, sampean yakin to menolak aku yang seperti ini? Lah iya. Aku ditolak wis nyatak kene Mbak Helen nek nomi ke. Mbak Wes,
Mbak Helen, jaluke sing iki lho. Jaluke sing Mbah Helm. Iya wis. Len ambek kilen lho. Malah ora matuk to. Pantes iki ambek aku. Bocah-bocah lho. Untuk aku. Dadi killer. Malah dadi kima malian. Ambek aku malah kok cocok maki. Lho, maki. Bedino mek kena pisau bae. Ayo. Sak pira, Mas? Mrene ya. Jiralu. Nah, yo ngono lho. San Jan ketok nek grup rek ini. cak kiki tok sing nggon Bang. Oh, cak Kiki tok. Aku koyo yo feeling Oh, ngono sik tak paranane Mas Kiki. Piye iki? Sik. Ah, ketutupan gong. Pego rene, ayo Mas Kiki, rene ya Mas Kiki. Kae lho, sampean fane akeh kae lho. Aku yo Lah feeling. iya. Kek kene. Nah, ayo Mas Kiki. Ayo Mas Ki. Lho kok pemalu to Mas Kiki? Mas Kiki. Iki dudu mek Kiki tok, Nduk. Napa dawane napa? Kiki Rikiansah. Iya. Dadi nek disingkat Kirik. Piye to? Apik. Iya. Apik. Jenengmu anyar Mas, sesuk dijenengne abang Kiki ya. Rikiansah. Kiki Rikiansa. Kiki Rikiansah. Nek disingkat Kirik. jenengmu apik Mas, jenengmu apik tenan nih. Ayo semaurono, Mbak Risma ki nyidang. Oh, kok mesaken. Wong arek pondokan ya ngono iku lho, Nduk. Lah nggih. Pondok Terop. Pondok Terop. Arek pondokan Pondok Terop. Iya, penak. Iya. Ayo Mas Kiki. Mas Kiki. Mrene ya. Ah ya Allah, mitane jembang bayi. Suarane Kiki kok ngono ya? Sing bobot-bobot disambat nggih. Amit-amit. Suarane Mas Kiki kok ngono to? Suarane Kiki kok ngono? Duh wis. Amit. Oh, Kiki sumu. Lho, Kiki sumu. Cidhoke keringetan areke. Memerah Mas Kiki. Iya. Anu, berapa abang arek-arek lho malah. Lho lah kok menangi. Oh, Kiki Rikiansah rek. Terharu. Bayah terharu wonge. Iya. Terpesona karo aku asline iku Mas Kiki iku. Terpesona. Aduh. Le. Kiki madhep rene to, Le. Lah ya ngono lho. Ya Lho keringetan ya. kacamotane dicepot lagi Bang Iya, sampean. heeh. Mas. Sampeyan iki cek pengen roh aku tok ngasine iki. Iya. Malah ra ketok yo. Lho, nek dicepot ki malah ra ketok, Nduk. Wis gak aku. Mulai. Nek dicepot ki malah ra jelas. Tadi kenapa kok kacamataan? Ya. Umpama kenapa kok dicepot kacamatane? Soale kan bede, Nduk. Bede iku, Nduk. Bidok. Ya Allah. Iya. Oh. Ayo weh. Oh, ngono e kirike jenggong. Bah, mulai ki kok rasane bocahe. Ora. Wis mental gak ngene. Wong bapakne padha mbek aku ya. Ayo lanjut. Ayo padha kempel mrene nyari mantan beban
Kiki? Ki Sik Mas Kiki ae. Piye lek dijajari Dewanda tenan iki piye? oh ya gemetaran aku. Gak oleh senggolan suarane campur sarian sajake penatapanan padha jagetan tari remo campur sarian sing remo 4 bersaudara asli teko Malang sing ngitung ya Mbak Santi nek sing ngendang ya Cak Nana dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati iki gandeng curhat-curhat Paling penak ayo dikreasi kanggo ningkatno mutu budaya Jawi manut aliran zaman saiki ayo kanca partisipasi kesenian semuanya ayo digali kidungan bunga sampai di sini salam budaya tetap lestari.
Thank